Nih, potong nih gurih nih. Gurih lho, aku ngarep kan iso gurih ora iso motong dhewe koe. Yo iso nanging gak rata. Sik iki sok apan ora ya. Ngarit no awan pokon ngudan kok. Engko awan-awan yo ngarit. Lan cepet wis adeke. Taungkal kok. Padha kalau panen wonge. Pati kebiyok ya tak silai dos. Nggih pinean. Ndek arep malik aku. Arep malik wonge. Oh, rapi lek aku iki. Lucut lek. Aduh kolore tok. Wis bayar pam porong iki. Ditarik? Iya. Sing narik sapa? Kang ini. Wis saiki ditarik oh. Iya. Tak kon narik engko nek matine kan iso omong. Wong-wonge angger sasi apa rene? Iya, engko tanggal 19. Ngontrol. Iya narik. Penak ditarik iya saiki ya. Timbang rono. Narik ayo ngarep bayari sing narik. Oh iya rapo. Timbang rono, go dodole parake ora rono. Wis aku toh nganu Mas. Ape nganu bayar. Gak usah aku tarik kok. Astagfirullah. Gedang kabut dol. Malah kok yo motong kok yo sambat ae kita potong wis rapi kok tentara payung lah gimana kalau nah hebat walah parene api-api ya Kang api-api iya kita mak inian aku so malik lah yo mangan yo tak kira ki ayo roh gilinganku iki le karo wah alah bendina dilewati siap lah badan wong kepyak yop yak to ki lah opo aku gak malik aku gak mal gak ape motong ki lho potong rambut iya iki paeng iki paeng foto lah iya foto paeng lha teh ora pokoke tutup kae le kae pandira mek dua ora tangguh mesin. Alah wong saiki putus mesin. Iya lah kae pandira. Wah. Kok ya ora tangi. Ya ini kok ngiter ae. Duh,
gak tangi to. Kurang bar iki lho lempet-lempet. Kok tangi lah, tangi dik mau. Lempet-lempet apaan sing dilempiti? Umbah-umbah ya tahu kok ngelempet-lempet. Umbah-umbah. Ada kabeh ngene kok. Lempet-lempet opo? Jadi ora tarik tikus kok, ora bokek. Lamari. Kayak lemari kok yo kayo. Ya rambut tukar lemari nih Parijan kalau Braga. Kalau ngopol Mau 3 juta keki. lemari jagatan tidur lho apa yang gula sing model piye 1.500.000 saya api-api kok. Jadi. Lah kowe ora. Lah kowe delok lah ning kok nganu kuwi ya. Ya juga situ Parijan berarti mbok tukokno tenan lemari. Lemari plastik tok ngono kok. Lah kuwi lemari anu kok gua ada. Lha kok klambi gak lemari ya mbok ora tarik kok. Poso ki ngelek itu batal. Nangis batal. Kebacok ngono ki metu getahe batal. Dek cilik. Ngombe ora batal. Dek cilik ngono kuwi dek cilik. Ngombe ora batal. Batal. Potongnya lho. Wah, lawang sirahe mustakane Priagung Binakara kaya ngaringer ya. Mustaka iku nganu adine Mustaqim. Niki yo ngene iki dikeki nganu. Apa? Dikeki. Lek kenapa? Bros saya bros. Gak mesti sang Bros. di podo ndek iki tak ngerupi yo. Lah gak mesti diluk tok. Wong metu kene lho, Kang. Metu kene kok dek mang. Apa abot? Kabut nang. Nah, ngerti nganu kok. Kayak kuwi lho. Kowe kok bidul. Kayak kuwi Mas berdua. Apa di Sama satu teman. apa didos? Di nganu digawakno dos Japar. Anu Pak Dela. Oh. Suwi po. Ala wong sakmono bodos kuwi sak. Yo lah ngono kado jipo. Gelangane wis nang kono to ndek iki le. Iya iya iya. Terus perang-perang dino lho. Nabawan perang dino. Rombongane wong 11 apa 10. Oh, ndek nganu ning baon. Iya. Iya lho, Kak. Gapo salam. Saya Kang. Yo, karo anune. Kaki. Mbok Ditulungi. engko tak gantine. Gapo. Gapo. Engko tak gantine. Paling grek-grek emang gak padha boleh. Oh iya, Kang. Yo. Aku yo ndek gantine kuwi ning jero akeh. Pancene wong kuwi turane. Kok ning salon kok 10.000. Iya yu. Apa gawe ngepet barang gak sampe nae. Nang rambute Iya orang dino ae. biasane kancanya tukang potong piye biasa. Oh, kayak sangat iso. Biasane kok potong. Wis ngono ae ra wis, Kang? Ya. Wong wis delongkas yo tak anggokno atik. Yo. Yo yo. Ini kok landep lah. Ora tak ongkah anjane kok. Kok gunting sitok ning kamar. Main lorong ora landep kok. Batek nganggur ae kok Lah iki aku tak pembajain. tandasno
Cungkap. Aduh, adur iki. Ora. Sakane gabuk jerene. Tak ganti nih. Kodan. Ya sini sokone di tembok. Latare kok tok nang kono penak. Lopo. Ada sirung. Jual nawane. Tedas sebelah coba lele. Ya, tapi kan gak iso ngono dia ngapa nyantol sampai ngeti kono ae kok Ning ngerti piye? ya sembuh unter ayo Wah, aku kleru kuping bukan tol ayo. Bareng yo. ya keluaran ngantuk Berarti omongan ngantuk. Wis wait. murung ngomong sih raya muntar-muntir terus kok sampai di Ya, potong ngene. Jodoh ayo. udah ngomong bikin rambut kabeh masih banyak cuma 3 ae guys ini loh Motor saya iki kok sampingnya tak potong. Ini tak potong dhewe yo iso mangan. biasanya nyelak Ya pediyo. Ganti tak potong dhewe. lagi rong dino potong-potongan kayak tukul 3 dino potong-potongan Barbarane diinteli. barane kayak yatim aku rong ulang wis cepet kosong-kosong ini memalane kowe ngene ben ro Mustapane Piagung Binakara kang sesirih Raden Kanjeng Dimas Cokro Ningrat Hadi Pawira Somo Pawira Kasmunda sadar Pawira sadar Pawira sampan Pawira sampan wis bar keruk gak usah kok tunggu silet piring aku biyen anger potong ning kok salon ngono ki diruwis iki lho dadi kok silet moh koe bahaya sing ngeruk ngantuk motong gulung lho keri dadi karo silet wis aku perlu tukang potong saurunge cacah ngono kuwi dosa motong ya aku angger gawe nom-nomane kuwi ya do potong-potongan karo kanca-kancane bendanan motong kangen banget potong ini kono seneng rewo-rewo kaya gombloh kok kon elek yang motong potong lo saiki kira 15.000 payuh payuh atau rambut iki lho
lagi 2 minggu ya wis. Aku deke tak kok nganti tak gondrong nganti tuku nganu tuk pundak kae. Yo goro-goro ngono kuwi potong larang. Ora deh, ora. Gondrong sak mau ngene aku deke. Walah. Remja metu bengi digapi wong lanang didarani wong wedok aku. Dampot. Barang melengar raiku wonge glarapan melayu. Kayak gitu. Sampe benakno kelo. Iya sabar kok didono ngono sithik kok. Koyo langsung bar kok. Dene kae tak benakno pancen wis gapuk. Guys, wis rapi ya. Wis kayak tentara, payung. Bar. Bar kayak tentara payung. Kok ponine lho. Ojo. Poninan koyo Ojo kene kok. iya sak meneh to. Ora tak ketok sik ngene tak padakno lho. Delok mosok anek ngene sithik iki lho. Ngene iki apa ngene iki? Ki lho, kok gogon kok. Ngene iki apa? Kok ngene lho. Kok gogon. poninan. Oh alah. Kok Wah, malah lagi ngono pun tak kok ya malah ya butak iki saiki. ora Iki lho entek, buka opo kuwi tak nganu butak tak keling. tak pronggol kok. Buka opo begini kok. Ora sabar. Wis sekian Ora wis. sabar yo ngene iki. Sing petak tenan. Ora. Oh, ben ketok nyenenge loro. Tarik. Nakal iki lho. Wis Nakal nangis terus mesti iki. wis babar. Nangisan. Wis Ini wis benakno anu aku. Benakno saka kelo saka. Bener aku potong lanang. Sakone Wis entar. sakone kelo dene gapuk apane tak benakne wis barbar. Sekian dulu iki. Oh, saiki walah kene bontake batoko nglenas kok profesor kurang ilmu. Apa nek ngono wae ya rapi lho. Ben per kok usrok kowe. Jos.